sareng campur sari mandi budaya Aila Audio matur sembah nuwun. Semono tresnamu satya lan tuhu anane mung tansah ngalembono sasatoranate citra mula aku tansah nimbangi tresnamu kinawa mati ora ana lintang kang sumunat hamung dika bepujanku seliramu pamit tugas ngayahi mererah hayuning sesami nggonku muji karya basuki sok kapan anggonmu bali masokan. Lah wong postur wis cendhek mosok senggak ora leh dawa. Berarti kudu dawa. Dawa. Senggake sing dawa. Petang dadat rasaning atiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondur menglayangmu Norania kena sarang-sarang campur sari mandi Aila Audio matur sembah Aila Audio. Terima kasih. Bersama BY Lighting. nalikane di zaman semono tresnamu satya lan tuhu
tambah dawane. HO masuk kan. HO. Hop, stop. HO. Lho kok panggang ngono? HO. Lho. Baterainya entek. Baterainya entek. Oke. Lho, kok karek wis entek iki. HO. Nggih, dilanjut nggih? Nggih, dilanjut. HO. Sik to, Mas. Iya, Mbak. Heeh. Batang dadat rasane kabarmu nyatane sing kondor menggayangmu loreli yo kena